Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aku baru ambil susu juga. Mbak Intan, ini pagi-pagi sudah minum susu Anlin, susu untuk kesehatan tulang, biar tulangnya tidak keropos kayak bayi dikur-dikur. Nanti tuanya biar bagus ya doyo. Bayi wis kadung mare bayi ki susu radoyan. Padahal nek cilik bayi umbenane tajin. Ya. Nek enek susu ya iso diombeni susu karena kecile bayi ki wis wis ora patek enek susu. Zaman biyen jerene Mbah Kong jerene ora enek susu nek ngantri ning wedok. Walah, tebih apa iki? Ngono kuwi renek kadang diombeni tajin. Tajin iki beras niku lho pemirsa pas sampai didang. Juaran bayi diombeni susu kaya bocah saiki terus dadi sehat-sehat, api-api, pinter. Bayi iki sampe gede iki gak enek ngombe susune, gak enek. Jirine Mbah iso diombeni tajin, tapi alhamdulillah iso ginuk-ginuk sampai sekarang pemirsa. Ginuk-ginuk meskipun makannya tidak teratur karena orang zaman dulu ndak ada kayak sekarang susu di mana-mana di Indomaret, supermarket. Riyen nggih dereng enten neh Mbah Yi kados Indomaret ngoten niku dereng enten. Dhisik jarine tak teko Rembang bareng golek susu. Nggih. Lah terus riyen numpak napa riyen Banang? Numpak sepur. Numpak sepur sing sepur zaman biyen sampai teko Rembang sampai teko Pati golek susu. Kuwi kadang wis teko Pati nggo dhuwit ora enek susune. Oh alah Bu. Sakniki golek susu teng napa niku toko-toko ngoten niku enten Mas. Ada meskipun di warung-warung kaya Mas Santi piring enek ya Dek ya. Aku cilikanku jek eling Bu dijabuh teng Sambong mlaku Bu dalu-dalu bar magrib niku mlaku jentrek-jentrek. Urung enek awakmu wong ibuke jek cilik digandeng Banang kok bapak ibu kok. Sadu isa menino jane sepuh. Mlaku Bu. Mlaku adol menyok. Mlaku. Kacang jabut. Nggih. Gendongi ya ora akeh-akeh nek gendongi ya setengah sak cilik ngono ya tapi setiap hari dijak karena bayi itu anaknya wong tani. Jadi ini ya dijak ning pasar terus tapi ya alhamdulillah ambek mlaku wong ambek mlaku ambek duduk pemirsa. Ini bayi bikin es. Lha wong Intan isu-isu dingetenke. Bu, gak nggih konten Bu. Sik nduk sirahe Bu cek ngomelu aja mbok gugah ya kula ngoten. Badhe subuh wau lho. Towong-towong sik aja mbok gugah Ibu ben sak tangine dhewe. Mripate kula mau merem. Padahal nasi nggih pun enten subuh pun ngecupke nasi. Terus napa Bu, ayam rica ndik sonten nika kan tesik to. Niku pun kukuk tak kukus. Mpun teng panci lah. Akhirnya diteri Bunda Dewi nasi goreng to. Terus kula ceplokke telur, kula gorengke tempe, pun aku tak anu sik ya nduk aku ngono. Ibu pengen bubur nduk sami. Pengen jane. Cangkeme pahit. Aku tak gawe bubur. Cangkeme kula pahit Bu dukoke. Ndek dalu niku tak critani jenengan. Jenengan kan kanggene Bunda Dewi ngalor kan sekitar jam 12 lebih toh, setengah 1 toh. Niku kan kula dereng tidur lho Bu. Terus Nggih ketap-ketip ngoten to. Ndak aku. Entan wis turu. Mbok aku muleh lawange kancing niku terus kula napa melek kenging napa kula mboten tidur. Mambu mobil. Terus kok tokno ngene. Tokno Nduk, tulung Nduk patene Nduk juga Nduk. Apa? Kae lho karpet. Karpet. Mobil niku ternyata jerone niku bukan banyu. Ada ban niku Bu. Enten toyane, mbuh bocor mbuh ora. Terus ambune dek kaya ngene bar diombahno Repa. Ambune dek ngene, Nduk. Dicek Repa ternyata iki lho taneng panasan kene lho, Nduk. Jukuk kuwi lho ngarepmu, Nduk. Wis diatasi Repa pemirsa. Ngisor ban ku diruwesiki karo Mamak Jah ya Tan ya. Nah, kono Nduk, kono. Iya bener. Wes,
Nah, wes. Nah, tutup ban. Jek dalu ambune kan dibuka kalih repa to, Bayi. Iya. Dibuka niku. Aku kuwatir nek tikus terus jam kalih 11 tak tutup niku. Mbah kena apa ya kok iso ngono lho, maksudnya kok iso banyu iki lho. Banyu iso mlebu ning jero adah ban kuwi. Terus campur ban ya ambune walah pemirsa nggih kok langsung di sunlight. Niki bane dadi ngene niki ban serpe to. Ngeten iki pemirsa. Wes makasih nduk Pak, ndek bengi mbok atasi. Iki berjumbah nih udan ndek bengi alhamdulillah pancen udan membawa keberkahan nggih pemirsa. Dah. Nduk rasane. Ndek iki dikei wong pita lho. Tak gawe bubur. Golek tepung beras nggo Mbak Nana ya. Mangko duk dicampurno ning gone bubur. Gak apa-apa entan nyotengno. Nganggo tripod piye, Dok? No. Pakai no. Gak usah. No. Aku jaluk satu, Bu. Oh iya. Mana? Saya tak cuci nih saya. Saya tak cuci nih saya. Ya, satu aja udah. Saya sabar. Tak cuci nih saya. Aku tripod jane. Mboten. Intan ben ketok jere. Mah, tidak. Tidak mau. Kena ngopo? Tidak, mau tidak. Ibu udah sedang aja. Saya tak cuci nih saya. Ya. Ya, tak sedang aja ya. Duduk kono. Duduk. Nah, wis duduk. Nongko. Bismillahirrahmanirrahim. Gimana rong dilapo kamerane? Sila lape. Wes tak gawe iki lho, Dok. Apa jenenge? Bubur mutiara. Iki potong nasi, Dok. Potong nasi. Iki kok gunting. Guntingnya ning kono. Iki tak potong-potongane sing dienggo bubur putih e. Iki mbok dikek kene. Lah ibu ya ora iso motong lah ya wes piye iki? Kudune nganggo tripod ning diparake. Kutah kabeh ora kuwi kok. Ibu Andi. Ya wis ibu. Malah kutah kabeh malah ra sida Masak. Low. Nek sagu mutiara ngene iki nggih maaf ya pemirsa. Dumbah sik ora ya? Engko nang gak dumbah ngene tak umbahe. Kayak tak umbahe pemirsa ya. Timbah aku masuk nih. Nah, tak ganti dong pandan mana duduk ya? Oh, iki lho, enak iki. Kok dadi tinggo sing tinggo nongko kuwi karo iki wis dibagi dua gak apa-apa wis ambune wis wangi. Heeh. Kayak sedikit garam. Ya.
aja kakek. Terus diaduk-aduk. Udah tak ubah deh mata dijebok. Mbak. Bu mang kundangnya bebalik oneh mang. Bodoh lali aku. Kayak iki. Bisa. Wes tak gawe iki lho pemirsa. Tak potong-potongan sik. Mau masak bubur Ayam. gak? Bubur iki lho, bubur Ayam. bubur sagu karo bubur putih. Ngono. Iki namanya Namanya Nongko. oh. Wes belanja dulu tumbas Ya. Terus lagi lho, mutiaranya dadi ngene lho. Diumbah ibu dadi jebobok ngene. Tak apa-apa. Tak apa-apa. Wes pateni dulu, Dek. Sudah. Cuci Dah. masak. Golek iki lho tepung. Tepung beras. Nongko terus dicuci. Terus tambahi iki pemirsa. Tambahi santan. Santan. Terus iki tepung beras. Tepung beras. Nah, ini aja terus gak boleh. Cek yang mene kok do. Bayi wis tuwek kan Gak boleh ngiri sama bayi, gak boleh. Intan gak boleh ngiri sama bayi. Bayi udah Bayi tua. kan sampun sepuh kan fisiknya pun beda toh. Intan kan aja nom. Ngono lho ki mau wis bar godhog gula. Ini terus diaduk ini Tan. Diaduk. Oh, jaduk. Diaduk. Nek wis merata toh, lagi diintepno ning gone api. Nduk api. Iya ki ben ngene sik, kok nek nongko. Terus iki nek wis rata lagi dituk. Geni. Betul. Iki lho seteng nopo pemirsa? Di. Iki lah. Rene. Aduh. Iki gulane. Aduh ya. Iki kena apa ya nang iki gulane wis tak godhog karo tak kei pandan to. Iki gulane. Iya, ya Allah nduk kena apa nduk ada kaya ngono. Gegek. Kena apa ya nduk? Gegek. Ya ket mau ndek glegek terus ndak wetengem kembung apa piye? Iki Paling gak. iki sing mutiarane, ya wis ndang ngombe ae to. Iki sing mutiarane mau, iki terus diwaduk terus, Dok. Waduk terus engko terus dadi santai bubur. Engko gurih ngono rasane. Wes paten sik. Aduk terus nggih pemirsa, pokoknya diaduk-aduk terus sampun sampai mengke lengah sedikit mboten ngisore niku lho. Terus dadine oh iya juga minum. Ya pemirsa, ini bersama dengan intene. Mbahnya di depan ya pemirsa. Genine rasa gede-gede, genine tak cilikne mawon ya. Tok. Semangat ya pemirsa. Sirahe rasane ngantek keringetnya gobios pemirsa. Keringetnya gobios niku. Tuh, kan dados ngeten toh. Nah, langsung kita
Diaduk terus pokoknya. Kok nek anget-anget di mam. Bunda Dewi nyen minum, Aduk. Nggih, Bunda Dewi nyen minum. Ya diojaki to. Botol rusuh ya langsung dan diojaki to. Disikat. Ngeten ya pemirsa. Terus sampai mateng, sampai licin. Genine cilik mawon. Ngeten ya. Padang. Nggih sampun padang jingklang bayi. Assalamualaikum warahmatullahi Mboten. Niki ampun jenengan buka enjing. Maksudnya niki melanjutkan. melanjutkan. Nggih. Bikin lagi pokoknya nih Jenengan sing pundi? siang-siang Sing sekarang sithik podo ae yo. Ini siang-siang Bismillahirrahmanirrahim. Pengen bayi rasane Makan awake durap bubur. enak pengen mang bubur. bubur blowok sama mutiara. Jenengan nek ngarane niki blawak. Heeh. Nek bubur lemu mboten ngeten. Kalau bubur lemu beras. Terus mengke disukani gula abang dhuwure putih ngeten. Oh nggih nggih. Kapan-kapan bayi Bubur nggih. lemu nek iki bubur Nggih, bubur blowok. blowok. Iki Tak nek wong rasane. bar duwe gawe yo. Ben Terus awake gawe kesel. no iki Enak, awake men nggih gak nggih enak. kesel awake men gak loro kabeh. Nggih nggih. Kuwi Bayi. adate wong desa kene. Nek punya hajat, Nggih. nek bar, terus sampe bar sik Nggih. langsung digaekno jenang blowok. Oh, gendang bawa. Nggih, nanti Mam. Bismillahirrahmanirrahim. Nanti Mam. Bismillahirrahmanirrahim. Mohon maaf. Rasane piye, Mbak? Usah Jangan kayak kletuk-kletuk napa? para main biasa. Badan kudu ibu kletuk-kletuk. Enak Enak ora, Mbak? Aku nek jero kono permen ora tak dol, tak entekno dhewe tak kene kasur. Kopiko pemirsa. Bener kopi. Kopiko yang no sugar. Mm-mm. Sing niku lho pemirsa tanpa gula napa niku lho. Bismillahirrahmanirrahim. Lho, Mantap, Dok. Mantap banget, Dok. Ki bukain nangkok ki, Mang. Kok gak enak? Cangkemku. Baik. Enak pahit pengen mami iki wis keturutan pemirsa. Enak. Ora ketang pengen gawe ngene mah enek drama mbek iki pemirsa. Drama Korea. Nak. Lah nek dijaki bantai. Nduk cukokno tripod, nduk ayo tak jak nggih kontak. Emoh, aku mau mbok syuting, Bu. Ibu tak syuting ae. Itu tularan Kinara. Kinara cilik terus nular. Emoh, aku mau mbok syuting. Aku sing tukang syuting ae. Sing kono nek syuting reok. Lah dek awakmu iso mbah-mbah sakmene kae, Nduk. Mas Dimas sing resik-resik, Bu. Pokoke sing nyapu resiki sampah. Kinara tak mii sampai warak, tak dulang tak mii. Terus tak bokno, tak lebokno kombongan aku nang guwage nyuci. Resik-resik tak bawaki. Sing nunggone sapa? Kayak enak Yo gak yo didelok ke CCTV mbek Enak. giling kumbahan mbek didelok anu Kinara tangi pora ngono. Kuwi tak tau anggap Bu piye carane. Beda nek mbiyen kan dereng punya Kinara kan resik-resik dhewe sak dereng ada mapah. Lah kan saiki nek enek mapah piye tipmu piye tipem aku ngono. Tips. Ya tak mie Bu tak kae mangan warak terus turu tak lebokno tak pantau ke CCTV aku nganuni kumbahan bar resik-resik bar terus Kayak empon. kombongan yo. Nggih. Lah jute nek iso nganu yo iso nondok aku ngono. Mbak. Makane aku ndek mbok telepon ora tak angkat to. Aku sibuk walah mbayani aku. Wis tau nduk ngomong ngene iki wis tau aku ngono. Mbak wis barang wis kabeh ibu rumah tangga wis tau lah ngalami ngono kuwi nek esuk-esuk ngreyok wis tau. Wis warep, Mbak. Engko njaluk neh ora? Wis dawet. Aromane pandan nongkong. Ya Allah, Kok matur sore nuwun njaluk neh ya? atas nikmat hari ini aku keturutan maem bubur mutiara. Bayu suara. Wah, enak ya. Nak pemirsa, monggo nek pengen ngene ngene Bu Yuni. Nggih monggo. Bayi, basa kramane wareg niku apa sih? Apa tan? Tuh. Tuwuk. Tuwuk pemirsa bahasane krama wareg itu tuwuk. Menawi lapar niku ngelih mboten? Nang Ngelih. ditawani mam ya ta. Nggih. Kan mam sik.
Sampun Mbah matur nuwun sampun tuwuh. Sampun tuwuh. Ya. Maksudnya tesik waret. Oh nggih, niki tasih anu Mbah dereng. Tesih anu purun nggih Mbah purun. Men tuwa itu kok. Apik kudune Bayi. Biru rupane biru. Pinter. Iya pinter. Diajari Bayi yo. Wah iya sabar ya Nduk ya. Pinter biru. Sabar. Alhamdulillah pemirsa nih makan bubur siang-siang rasanya mau mantap sekali. Ya Allah sarak bayi ini gue mangannya kuawan neh nduk mangan besok mang sarapan minta nanti tempe suwiwi ya terus saiki wis Monggo Bayu jangan tutup Bayu. pokoknya itu dulu pemirsa, ada kata-kata kami yang kurang berkenan, tingkah laku maupun perbuatan kami minta maaf sebesar-besarnya. Semoga sing lagi sakit cepat sembuh, sing sehat selalu jaga kesehatan, sing berjuang garis juang doakan Bayi dan cepat punya momongan, dan punya momongan yang ben kayak Mbak Indah, kayak Kinara, 10 bulan sudah jalan, saya pinter mengkumpul kan kayak Mbak Indah pemirsa ya semuanya karena doa baik kembali baik yang mendoakan. Pokoknya segitu dulu ya pemirsa konten-konten hari ini, kontennya Bu Yun karena ya Mbak Indah bisa kemana-mana Bu Yun ya karena yo awake rada gak genah yo kontennya di rumah seadanya ya pemirsa. Sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus nanti lanjut lagi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Enak ya Duk ya. Sik pinter langsung ibu ada internet. Kok bawa ya. Alhamdulillah. Wis iso Mbak Wi mangkaret iki. Ampun kula sing ngono. Ibu. Mbak Yun aku keronggosan Mbak, komporku gak kena. Kula pendhet ke ngene kula. Kula kan nyimpen karet ngoten niku. Nek Dik Dewi kan karet bar ngoten niku kan kadang dibucal. Kula nyimpen enten kalih. Kula cukil, kula ganti. Sing masak kuwi ya dicukil ya sing Wis sore kula sukani karet bayi terus nembe niku terus kula klek cetek ampun daging. Oh, iya. Nggih ngoten. Wah, jarine godhog apa? Godhog tintel. Nggih. Ngene badan iki gawani. Masak oseng jamur lho. Intan makan siangnya engko tak damelke sarden goreng tempe. Wis ngono mawon. Ampun ngoten ae. Wis gelem kok cah ya. Nggih, suwun sih pemirsa. Maaf ya, maaf.